Iku karek 2000. Minggu nyarucup. Aku adek lesu sisan. Piye piye. Wih. Nemok duit ceblok iki. Penak aku tuh jajan iki. Walah seger. Utangku lesu. Rong dibar karso. Endi wong iki? Jare apa tenten kene, komentan kene. Endi karso wong iki? Sing kuwi. Iku lak karso. Iki tangan. Sik. Kok ono iki? Mudar. Endi sonang bae ora selesai lho. Ilang, Cum. Sik tak golekane. Ah, terus sekolah kok turun. Pirange ning ndi dhuwit, Om? Ning kono lho, ning kidul. Walah iki ketoke mau tanggo dhuwit tanggo tuk jajan iki mau cah. Kene kowe. Kene lesu ora? Ya lesu ae, dhuwitku ilang kok. Nya jajan. Tenan ora iki? Tenan. Wes ora? Iya ya. Tangane. Ya ora. Ora sepangan dhewe kono. Tak pangane kok. Oh, rong nyaur utang semangan jajan. Lah aku dikai ta iki, Parman. Purane so, dhuwit sing tak tuku jajan mau dhuwit jebule. Maksudem piye? Mau petanggo bar utang ucup kok. Jute jajane mbok pangan ono. Wes, rasae kar. Nang sahur utang. Piye? Dhuwitku dienggo tuku jajan cah iki ono. Lah jute jajane mbok pangan sosok. Tuh, sakjane sing salah iki sing endi? Sing iki. Ya cah iki. Lah jute dhuwitku mbok tuku jajan ono. Lah jute jajane mbok pangan. Saiki. Wes. Aku tak sing endi iki? Sing salah iku ta iku. Bingung. Wah. Sopo iki kok?